siapa Fani kene? Melu kene. Yo. Sani? Turun Fani. Setelah tali kotang. Ayo bayang. Tali kotang ya. Ayo, ayo masuk. Kasih tali kotang yo. Temenin Dewi Sakno ya. Oke. Ada ya jalali juga. Ada digowo ya. Padahal digowo. Mbak-mbaknya siap goyang? Siap digoyang ya? Sini, sini. Mas Yunus beserta istri Adek, semua. bantu, Dek. Segar gimana? Mamela ya? Siap yo. Mamela, entertainment. Wasik mata audio. Son Coffee. Oh, dari sini. Oke. Atur Bos suwun, Denny. Mas Kavit, lagunya disimpan ya nanti ya. Siap. Oh iya, terima kasih Mas Denny. Oh asik. Yunus. Terima kasih matur thank you balong luar biasa. Loh, neng diae. Mudah-mudahan boleh ya. Isi kotak masing-masing ya Mas. Bos Denny. Ya. Ayo Mas Gun. Sing desa sayur. Satam coy. Biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotange saikine lago ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo Mas Duo iki jandane nemeu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lakon mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi nggonku goleki tali kotang. Dewi Novita, gula-gula barangnya. Mas taline kundurake. Ternyata Kodok. aku dijodohke malah karo priya seje wis sudah mong semene wae. Tekan Mas ando basuki aku ora bakalan yen Gusti ngaparingake Mas Tali kotang iki tak hati tali kotang saksi tresno kula